Balik in the pawon meneh cah. Lah dina iki aku ape masak sayur bening gambas dicampur karonan bayem. Lah iki mang gambase tak oceki terus tak kethoki cilik-cilik ngene, terus tak antepno banyu ning nggone ndur panci. Dienteni umup disambi gawe bumbu. Lah bumbune jangan bening ki ya mung ana bawang brambang karonan kunci. Lah bawang brambang ya cukup dirajangi, kuncine ya cukup digeceki ngono wae. Lah nek banyune mang wis umup mulak-mulak dicemplungno gambase karonan bumbune, terus dicemplungno meneh bayeme, terus ki mang dibumboni uyah, penyedap karonan gula. Lah nek wis medhuk, wis mateng terus dipateni kompore. Lanjut gawe gandengane. Lah nek jangan bayem bening ngene iki sing cocok ya adune iku pelas. Lah iki mah jagung manis bar tak sisiri terus tak ulek-ulek ning nggone adahe ngono wae rasa lembut-lembut mung agal-agal. Lah iki bumbune ya mung cukup bawang brambang kencur karonan godhong jeruk dikei jinten sithik tumbar. Terus tak kei tepung beras karena tak kei tepung terigu tak bumboni uyah karo penyedap ngono wae terus karo gula. Terus tak ulet-ulet ben kolot tepunge karonan bumbune. Lah nek wis kolot kabeh terus tak imbohi karonan irisan godhong brambang ben tambah withuk engko pelase. Lah nek wis terus tak ulet-ulet meneh terus tak goreng ning nggone jero wajan, digoreng nganti garing. Lah nek rupane wis kecoklatan utawa golden brown ngene wis siap dientas, diselehne piring. Lah iki wis siap menuku dina iki ana pelas, karonan jangan bayem, karonan sambel. Wis cukup, nikmat mana lagi yang kamu dustakan. Nek awas sehat mangan mbek ngene iki ya rasane widuk tenan. Monggo ayo sarapan.